Kate name Mbak Indah rek sambang bayi Mbak Indah mari duwe anak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Indah. Mas Bo. Iki lah aku sambang wong pehan tak gono anu ya. Nanti anake Turu anakku tak dege. Walah. Sampe niku apa sesar ta? Iku Sesar normal. Walah paling males ngeden. Ya apa sih ya enggak lah wong kok biyen aku gak iso nglarani. Terus di sesar ngono. Iya. Yo Kak paling sampean asar-asar mlaku-mlaku lek esuk itu. Lah biasanya aku pemandang gawe terus nyapu-nyapu melaku-melaku sampean sing gak tahu asar-asar iku paling cek anu. Kok tambah lemu ae sih ketok. Jelas ae lah wong mari nglairno. Ya sik dhisik engko lek wis iku aku langsung maneh. Walah ngeluairno tok ayana rek. Wakeh. Ya apa jenenge rezeki ya pasti kayak ini. Ini langsung steril kan. Iya. Walah. Anaknya mirip sapa? Aku kepingin erol. Ya aku sih gak mirip sapa ya mirip bapakne. Walah. Iku Musoni. Apa? Asita tuku ya kalengan. kadang-kadang anu dan senengnya sih lorong mari operasi lo ya apa Kalengan waduh. Anaknya sapi berarti ya. sama ini gue tak salah mau jalan anu aduh aku gak iso aku itu lah katanya ngamuk-ngamuk jahitan aku ketukurung garing sampe ngilang aku apa yang garai tambah baby blues aku ya apa Mas mulia Aku asli dipingin ru anake sampean. Ben ku lek tak pik ku lho moro. Ya wis aku tak mulai Mbak Indah ya. Ojo turu awan-awan lek mangan iku mangan jangan ijo-ijo ae aja mangan tete lho. Urui wis aja diurui mulia tambah kale mangan tete, kale mangan iwak. Padahal ya ngono iku garak. mangan gopo tetok ngono. Iya jadi. Mulia. Garak ceritane garing. Wis mulai ya. Ana loro salah. Iki gak dikei kawan-kawan ngono ta. Wes kapan-kapan lah rezeki tak terwi lek brokoan. Mulai ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.